Sehingga pertama yang disakiti PKI dulu itu Pondok Lirboyo. Makanya Gus Maksum itu sampai belajar jaduk gara-gara kecilnya Gus Maksum itu menangi Pondok Lirboyo diinjek-injek PKI. Terus dia ini dendam, terus kepengen jadi wong jaduk. Akhirnya jadi pagar nusa macam-macam. Sama arah sejarah ya. Kowe iso mangan wareg ya mergo kersane Allah, iso mlaku ya mergo kersane Allah. Kamu itu tidak siapa-siapa tanpa pertolongan Tuhan. وليس لك شيء إلا ما نلت من رضوان الله. وليس lan ora ana iku لك keduwe sira apa شيء perkara إلا ما kecuali perkara نلت kang merkoleh sira من رضوان الله saking ridane Allah. Kamu itu tidak akan mendapatkan sesuatu kecuali ya nak diridani Allah itu lagi mendapat sesuatu. Nak ora ya ora ana gunane kabeh. Kowe ning donya sugih, pejabat, presiden. Nak nyatane mlebu neraka ora ana gunane kabeh. Keren ya nek entuk ridane Allah. Mulane jare Abdullah bin Mas'ud nak dilem wong إنك كريم. Jenengan tiyang terhormat, jare Abdullah bin Mas'ud. Sok cung yo, nak kowe roh aku ning swarga iku lagi karim. Nak ning donya ora ana gunane mbok arani terhormat, kok nyatane ning neraka wis ra sida terhormat. Dadi engko ya kowe ngundang aku karim nek ketemu aku ning apa? Swarga. Lah nggih to, misale ning donya disebut wabil khusus sahibul fadilah, entek ngamek. Kalau tenggo-tenggo syafaate sampai karim mukarram wis macam-macam. Pidato iso anggere mubalig wis paling mulia wabil khusus. Wabil khusus sahibul fadilah ya. Muas. Ingkang tenggo-tenggo napa? Nasihate. Nak syafaat gak levelnya, syafaat Kanjeng Nabi tok. Mulane kula niku kula ra pati seneng pidato MC lho, nak ngelem cek nganti ngono iku lha opo ngono. Iku malaikat bingung kabeh. Piye bahasa wong nganti ngono iku, Mas? Wah, sahibul fadilah bil khusus apa ya, Mas? Sampai tanggane iku bingung. Kono cerita kiai niku misalnya jenenge Mustafa kan, wae Rais Mustafa. Barang ini santri ini nak nyebut itu al alim al alamah Kiai Haji Mustafa. Jare tanggane rohku cilike jenenge Mustafa tok. Tapi nak jare santri ini kok ditambahi alim alam. Jadi dianggap itu ngeleh jeneng. Kena wong awam serepot. Jadi ana wong alim ditanggo awam. Selama saya angger santri ini pidato kan nyebutnya kan wabil khusus al alim al alamah Kiai Haji ngono. Jadi tonggo-tonggo ini kan nganggo nak pidato khutbah kan latihan khutbah nganggo speaker dari tangga. Gus, rohku cilike jenenge ra ngono iku, mok sing gurih tok mesti Mustafa tok. Tapi mek santri-santri kok dileh dadi ngono. Kacau ya. Ah, kasus tok wong awam wis. وأنك إن اتقيته في حقه وقاك شر من دونه. وأنك lan sak temene sira إن اتقيته lamun takwa sira ing Allah في حقه dalam hak Allah وقاك mongko jaga sapa wa ing sira شر من ing elek-eleke wong دونه kang saliyane Allah. Lah niki sing penting kula kepengin ngaji mbek jenengan sing kata-kata niki nggih. Sampeyan kudu syukur nggih, kudu syukur ngaji niku kudu syukur. Dawuh ulama-ulama riyen ولا يصلح عبد إلا أصلح الله بصلاحه سواه. ولا يصلح lan ora apik sapa عبد kawula. Ora ana ceritane wong apik إلا أصلح kecuali maringi dadi apik sapa Allahu Allah بصلاحه kelawan keapiane wong سواه ing saliyane wong iku. Ora ana kamuse wong apik ra iso ngapikno wong liya. Nggih, ora ana kamuse wong apik ra iso ngapikno wong liya. Dados misalnya ana wong alim duwe ilmu, barokah diulangno, yang ndak tahu menjadi tahu. Taruh saja misalnya paling gampang ngeten nggih. Ya apik itu kelas-kelasan. Misalnya mukmin. Sama nuju jadi khawarij. Ora tak aku murid dunia akhirat nak jadi khawarij. Apik itu kelas-kelasan. Apik pertama adalah mukmin. Wes ora soleh lah, pokoknya mukmin. Ya kula baleni malih ya. Pokoknya mukmin ora soleh lah wes, ijek koruptor lah wes, tukang maling lah, tukang gendol lah. Pokoknya mukmin wis gawa apik. Setidaknya karena bapaknya mukmin itu menjadi kejanggalan bersama kalau nanti anaknya jadi Kristen. Karena bapaknya mukmin senajan tukang copet, misalnya ibu senajan tukang copet ya mukminah. Paling tidak ada kejanggalan bersama di keluarga situ kalau anaknya jadi Kristen. Sehingga barokahnya mukmin setidaknya tarif dasar anaknya itu ya mukmin dulu, meskipun orang mukmin kelas nopo idi, tidak luar kelas premium lah. Paham ya? Itu juga soleh, tapi solehnya baru tingkat dasar. Paham ya? Lah apalagi yang soleh nganti jadi ulama, jadi wong lomo. Orang orang kamu sih misalnya wong sugih lomo, baru kamu sugih lomo yo manfaati wong akeh. Kok bapaknya untuk rezeki ngrumat anake macam-macam. Oke, toh, misalnya sampean sugih mempekerjakan orang banyak untuk gaji kabeh. Kok bapak sing melarat-melarat iki nggo dhuwit omah. Nafakoi bojone, anake jajan tok TK, bakul-bakul payu kabeh. Lan elek-eleke barang itu medit. Medit itu termasuk iddikhor. Dalam fatwa ulama diantaranya medit nopo? Iddikhor. Orang punya uang nggak sering ditransaksikan itu dalam agama dikritik. Meskipun dia sudah zakat. Karena tidak ada transaksi. Coba sekarang Indonesia kroso. Sekarang kebijakan negara sekarang itu kan hemat. Baru kayak hemat gak ada transaksi, malah lesu dunia. Paham ya? Itu termasuk yang dikritik agama, iddikhor itu dikritik. Lho nggih to nggih, misalnya ke cah TK itu jumlahnya 50. 50 itu kalau satu hari semua jajan 2000 berarti ada transaksi 100 ribu. 100 ribu itu kalau ada pedagang 5, semuanya ngambil laba 20 ribu kan, setiap ibu-ibu atau pedagang di TK itu laba 20 ribu. Paham kira ngono nggih? Artinya karena ada transaksi, ibu-ibu ini dagang di TK iso pulang bawa laba pinten? 20 ribu. Tapi gara-gara teori ekonomi hidup efisien, nang omah wis mangan, di kulkas juga jajan banyak. Cah TK ora dikai dhuwit. Apa meneh sing engkek muni gak steril di dalam macam-macam gitu. Gak ada transaksi kan, berarti ibu-ibu udah bisa dagang kan? Itu kacau. Lan rata-rata wong iri itu anak bodoh-bodoh. Pancen niku menyalahi sunat ora oleh ngono, paham nggih? Lah nyimpen ora oleh, kemudian ora duwe malah ora oleh. Mergo malah ora ono transaksi. Lah terus mlete sing melarat-melarat. Nyimpen ora oleh, tapi kelebihane wong nyimpen setiap saat iso ngluwarno. Lah nek omah malah iso ngluwarno blas. Makanya yang dikritik agama termasuk tidak sekedar medit, tapi nopo, iddikhor atau ihtikar. Dulu zaman dulu, ini kalau nggak percaya tanya Ki Misbah. Kalau dulu zaman ulama dulu yang diharapkan hanya fil qut, Ki Misbah, yang makanan pokok. Tapi sekarang di ekonomi modern orang sadar semua ada harus apa? Qut. Meskipun uang kalau disimpan juga ada baik. Nah, yang boleh itu hanya disimpan sebagai qut, qutul hayat. Misalnya saya sebagai pengusaha, saya punya backupan uang harus 1 miliar. Nggak apa-apa, asal saya juga mentransaksikan 1 miliar. Jadi misalnya kamu nyimpan uang 1 miliar boleh, tapi kalau bisnis Anda juga mentransaksikan 1 miliar. Misalnya kok Mustafa ini iso, semenan piro, Mus? 1 juta, berarti kowe kudu no 1 juta supaya tetap jalan. Sekali orang itu melakukan penyimpanan itu bahaya. Makanya ketika sekarang kayak BI, kayak APBD, APBN, sekarang kan disuruh gelontorkan belanja negara supaya ada transaksi. Kalau nggak ada transaksi ekonomi macet. Itu wis kuno. Dulu agama memfatwakan uang itu nggak boleh disimpan banyak-banyak karena nanti nggak ada apa? Nggak ada transaksi. Kalau ya itu tadi contoh gampang, wis ora usah mikir negara keduren. Mikir kayak TK tadi. Kalau anak TK yang tadi berapa saya nyontohnya berapa? 100 ya? 50 ya? 50 nak belanja 2000 saja itu ada transaksi 100. Dan itu bagi mak yang di situ sudah untung. Karena ada laba misalnya 20 ribu. Bayangkan misalnya anak Mustafa Buweling sedino jajane entek 50.000, wah malah oke karena boy sing bengok-bengok, paham. Nah, itu kalau 2000, kalau 5000 berapa sudah coba? Pinten? 250 kan? Mana cara kula, nak sak kula misalnya anak kula sangu 5000, sak Mustafa rong pokoke sangoni. Kula berkali-kali ngaji di sini saya ingatkan. Pertama dulu istri saya protes. Wong Gus jajan ra dipangane kok dibeli. Ya saya bilang memang harus beli. Beli itu sudah ibadah karena bagi bakulnya, bagi penjualnya sudah seneng karena barangnya payu. Soal cah cilik ra dipangan ya keben to, Dek. Pitik makhluk Pangeran, dipangan pitik kok repot. Masa mesti dipikir Pangeran kowe tok ya pitik barang. Manusa iku rakus, mau ora ana barang mambu ya dipangan disimpen. Ndak baru kayak mambu dipakakno pitik. Tongko nek dipikir dadi pitik kok dipangan manusa meneh. Wis Pangeran wis pinter, ora usah mbok warai, ben wae ya udah. Jangan aneh bener juga. Lha ya coba susahin ning donya ada mbok pikir lha apa? Pakanan mambu, nek mambu pakano pitik. Mbok pitik lemu, mbok sebelah mbok pangan meneh. Mulane kene ning alam malaikat mau diguyu tok, manusa, manusa bahlul, bahlul maksudnya. Ya siklusnya hidup kan hanya gitu-gitu saja. Kok kowe ora muni alhamdulillah, alasan mau mbok coba. Mulane alhamdulillah wis ngono tok. Mulane jare Imam Ghazali, lah ada wong marat, malah penak jare Imam Ghazali. Tapi rata-rata wong ra siap. Wong sugih nak dagangan nanti lintas negara. Lintas negara, sing dagangan duwe toko nunggoni toko, sing bisnis lintas pulau numpak pesawat ngalor gitu. Engkok Pangeran mau ngendikan, di antara harta kamu ada hak fakir miskin. Tengok-tengok ning omah dibagi hak mbek Pangeran. Gagah ndi? Oh, gagah wong melarat. Ora melok kerja. Untuk jatah. Jatahnya legal langsung ke Allah. Di antara harta kamu ada hak loh bagi fakir. Lah, cuma keliru ning Indonesia, tanggam sing sugih ora menisan. Jadi 2,5% mau sithik. Coba kowe misalnya tangganan wong sing 2,5% sangka 1 triliun. Wah, iku zakat pisan kena nggo modal. Di tonggo sugih lamat-lamat, itu zakatnya zakat fitrah. Mulane dongakno wong sugih kelas nasional, kok zakatnya ra akeh. Lah iya, hitung ya. Zakat kan 2,5%. Berarti nak 1 juta kan 25.000. Nggih. Padahal sak nisab pun namung 25 juta. Mau nanti kalau hitung anggapnya sak nisab itu 25 juta. Berarti berarti 25 ping 25 kali pinten? Ini nanti kalau hitung sekitar 600 pinten? 625. Paham, Mas, yo? Sak nisab itu mau pinten? Nggih, berarti kan pokoknya nisab tijarah nak di rupiahno saiki sekitar 25 juta. Mau nanti kalau hitung saniki lho. Duka jeng ben. Ini kan berarti tiap sak nisab zakatnya berapa, Mas? 625. Lah, nak wonge duwe 100 juta, Kiai Misbah. Berarti kan 605 kali 4. Gitu nggih. Kan berarti kalau 100 juta kan 4 nisab. Piro, Mas, hitung terus? 2,5 juta nggih. Itu bulatno 2,5 juta. Nak 1 miliar 2,5 juta kali 10. 25 juta kan. Umpama Mustafa tangganan Fuadin, Fuadin sugih 1 miliar terzakat sak nisab. Sak nisobe 1 miliar. Berarti kan sak nisab kali berapa kan? Pokoknya kena zakatnya kan berapa? 25 juta dikekno Mustafa, dibangkakno wong liya kena IP-ne 25 yuta. Lah, nak 2 miliar, 50 juta kan? Wah, iku entek salam tempel tahlil piro, Bos? Wih, iku Mustafa ora usah mimpin tahlil 10 tahun cukup. Bos. Enggak, artinya andaikan sugih kelas menisan tuh tidak masalah. Sugih nyakang mari repot, zakatnya mau 25.000. Dan kula lagi sering ono zakat tijarah. Wong sugih-sugih rata-rata kena ya mau 50.000. Tak takok, sampean sugih zakat 50.000. Gus, tak hitung mbek utange pokoke zakatku mau 2,5 juta dibagi wong sak desa pokoke kena wong sitok mau 50.000. Oh, sugih ra menisan. Ki aja sowan aku nak rong sugih kelas nasional. Ngel-ngel wong. Ngel-ngel wong ini akhirnya kan. Berarti nak 1 miliar kan 25 juta. Lah, nak saiki misalnya kados Abu Rizal Bakri, tulisannya sing resmi donyane 63 triliun, iku zakate piro? Kowe nak ndi dizakati wong sugih blegedu mbek wong sedengan? Eh, wong sugih blegedu. Ndak, ini dihitung saja. Sebetulnya nggak masalah. Mulane dongakno nak sing seneng zakat tuh dongakno sugih ben dadi akeh. Lah, nak sugih ngono-ngono tok repot. Nyakang maksudnya. 50.000 kan yo entek. Paling nggo bakmi semelarat suwi ra tau bakmi, terus 50.000 nggo bakmi. Kok kasusnya BLT, terus warung bakso entek, kabeh warung entek, mergo ora langsung mulai langsung warung. Aku lho kata santri-santri ini, bapak sing di warung. Seneng, Gus, kalau nak bagian BLT piye? Wah, warung cepet entek. Lah piye? Wah, bapak nu ora ono sing langsung mulai, Gus, marung sik sing penting. Iki sini ولا يصلح عبد إلا أصلح الله بصلاحه napa? سواه ora ana kamuse wong soleh dhewean. Mesti orang soleh itu membawa kesolehan orang banyak. Ya tadi, misalnya wong alim, baru kayak dekne alim, ilmune disebar, baru kayak wong sugih donyane disebar. Mulane sing bangga. Tapi yo walikane ولا يفسد عبد إلا أفسد الله بفساده غيره. ولا يفسد lan ora rusak sapa عبد kawula إلا أفسد. Kecuali maringi kerusakan sapa الله Allah بفساده sebab rusake ahad غيره ing sakliyane ahad utawa liyane abd. Wong nak rusak ya mesti ajak-ajak. Lho nggih to, wong rusak mesti ajak-ajak. Ono wong bangkrut tuh gara-gara diutang wong ra nyaur, akhirnya bangkrut. Anaknya melok ra pati entuk wesel mergo bapake bangkrut. Gara-gara bapake dibodoni wong. Lah, pokoke walhasil lu wong rusak ya mesti ajak. Begitu juga misalnya mufti sing sesat menyesatkan. Ilmune pas-pasan fatwa. Wah, akhirnya ya sesat dan menyesatkan. Jadi dalam dunia ilmu nak ora alim allamah sing ikhlas ya sesat menyesatkan. Dalam dunia harta kalau tidak dikelola secara baik ya akan merusak yang lain. Melarat ya sama, kemelaratan sing dikelola wong fasik, kasus PKI kan gitu kan. PKI itu pahamnya kan paham bela kaum buruh, mau bela wong melarat. Nah, darani wong sugih iku borjuis, penghisab. Darani kiai napa? Penghisab. Akhirnya darani kiai jadi kayak ketua preman, tengok-tengok neng omah anak gue setor, jadi gak kurang ajar tapi. Iya, dulu PKI itu begitu. Orang kaya itu borjuis, penghisab. Dia tengok-tengok di rumah, pekerjanya kerja, petani tebu. Nanti kalau panen, diambil majikannya, pekerja hanya dapat upah. Kiai juga gitu, udah ikut kerja untuk salam tempel, jadi dianggap kayak ketua nopo? Preman, ketua geng. Sehingga pertama yang disakiti PKI dulu itu Pondok Lirboyo. Makanya Gus Maksum itu sampai belajar jaduk gara-gara kecilnya Gus Maksum itu menangi Pondok Lirboyo diinjek-injek PKI. Terus dia ini dendam, terus kepengen jadi wong jaduk. Akhirnya jadi pagar nusa macam-macam. Namanya arah-arah sejarah itu. Mau kancane ibu kula riyen mondok teng ngene Rejoso. Dia kenal sampai keluarga kula. Itu kan tadi melarat-melarat dewi tapi melahirkan faham yang salah. Iku nganggep wong soleh-soleh sing wayahe diangkat Pangeran dianggap bisa. Jadi kadang wong melarat tuh luwih ngeri fahami, karena kalau dimasuki faham sing macam-macam, faham ya? Itu jadinya macam-macam. Mulane Nabi yang ngelingno afatul mal ge kathah, tapi afatul faqri ge napa? Kathah. Jadi Nabi ngelingno bahaya kaya ge dielingno Nabi, bahaya miskin ge dielingno Nabi. Sampai bahaya miskin Nabi nate ngelingno kadal faqru ayyakuna napa? Kufra. Nggih, nyatane tenan, dalam konteks Indonesia dulu faham-faham kiri itu rata-rata alasannya membela kaum nopo? Kaum nopo? Miskin. Mulane sing hati-hati, mulane wong apik mesti ngajak apik liyane, wong rusak nggih mesti ngajak ngrusak napa? Liyane. Fa'a'da'uka mongko te pira-pira musuh sira min nafsika sange awak dhewe sira iku thobai'uka. Iku pira-pira watak sira asayyatu sing elek. Musuh sejati ya watak sing elek iku. La wa auliya'uka utawi kekasih sira min nafsika sange awak dhewe sira iku thobai'uka. Iku pira-pira watak-watak sira alhasanatu kang bagus. Jadi kekasihmu yo watak-watak sing apik, ora usah bakas wong liya. Musuh sing sejati ya watak sing elek. Balam sing sejati ya watak sing apik. Faqatil ma fika min dzalika bi ba'din wa qatil a'da'aka bi auliyaika. Sebab iku watak sing elek kudu mbok perangi mbek watak sing apik. Ya misalnya sampean termasuk wong sing sombong, gengsinan. Ya gengsinan digo sing apik. Artinya misalnya nyalami template kiai 50.000 kowe wong sugih, wah gengsi ya. Minimal 200.000 ya kan dadi apik. Oh, ojo kok gengsinan kok separuh-separuh. Terus kiai-kiai desa iku gengsinan tapi separuh. Alhamdulillah kata kula elingno tobat. Kalau tiap ngaji tak elingno do tobat. Kiai desa iku kacau tenan. Ya wis muga do tobat. Kadang tahlilan kok Mustafa kan paling 20.000. Tarife ya, Mas. Lah kadang tapi nak Mustafa orang ngono, alhamdulillah orang ngono. Kiai kiai kan sering jagongan. Gak kasil, Gus, kiai teng Jawa Timur kiai cilik lah ora ngarah lesu, nak teng Jawa Tengah repot. Tapi ya kok repot. Lah kiai nang sangone 20.000, Gus, dik 20.000 go apa? Jare kiai ini ku kode kula. Kowe ora roh gunane dik 20.000. Lah ya dik 20.000 untuk apa, Gus? Zaman ngene kok ana wong nyalami templek 20.000. Nak ora ana gunane gak ana wong, ora roh gunane kok mbok simpen namne. Ora iku lumayan kan nggo rokok, lha berarti ora gunane blok goblok amne. Nak omong sing apik amne ngono. Dadi nak sombong sing menisan ki nak ora roh gunane dik 20.000 ya kena wong. Kena wong sing roh gunane. Paham? Mulane kena diundang ning kabupaten, kadang kiai-kiai dikumpul terus sangan 50.000 ora usah gremeng. Kiai jangan 50.000 go apa? Nek ora roh gunane dikene wong. Lah nek roh gunane yo simpen. Paham ya? Ya itu bahasa manusia, cek goblok, ora roh gunane kok disimpen. Oleh malaikat ora guyu piye. Muna-muni kiai jogani mau 20.000, terus guduk 20.000 kena go apa? Malaikat yang lain guyu kabeh lho, ternyata tidak tahu gunanya tuh. Tapi kok disimpan? Tapi sini nak ora gunane ya kena. Wong mulai saiki sing gremeng-gremeng ya dilatih. Sekali ora gunane kayak wong. Mbon nggih, tobat nggih, setuju nggih. Paham, lah nak kowe kok gunane ya simpen tapi ora usah ngomong ngono kan. Kulo ki sering takoki. Nah cara jenengan suti kok. Nah aku wis wong pinter, 20.000 ya ora gunane dadi tak simpen. Lah engko nak tak kekno wong ya berarti gunane dikekno wong ngono ngene. Kulo sering ngimami jenazah ngono ya semacam-macam lah tiyang. Ono sing nyalami template 100.000, 50.000, macam-macam. Tapi kula nu gak ada konco ulama, tak lem tenan. Teng daerah kula niku ya, wah, banyak lah. Mun sing adan ya adan, adan ibadah, ngaji ibadah. Mas, sebagian kiai iku ya ono adan mandek dijawab, tapi ra kuat suwi, sebagian ya tetep ngaji. Mergo padha napa? Ibadahe. Keadaan zaman akhir nganggo speaker. Nganggo speaker iku sing adan pirang-pirang. Nah, sekali mbok jawabi leren, ono sing adan meneh. Repot, keselen ya. Ah, malah nak ben ngaji ngaji ya. Sementing saingane ngaji padha api. Ya cukup adzan mbok saingi nyanyi lah, itu ora penting. Ayo, kula kan diadat nak disalami templek tiyang niku wis nomor 1 tak pikir nggih tak nggih sedekah, nggih persiapan udah persiapan apik. Suatu saat saya itu di sana kan banyak yang kultus saya. Jadi kata tiang wasiat mati ya semua mati sing ngel wong wasiat, pokoke kok sing imami Gus Baha ke siapa, repot wong mati-mati sing ngel wong. Tapi toko-toko ini sing kultus-kultus ya toko desa, toko kulo, macam-macam. Nah, itu saya jejer sama seorang ulama itu lucu. Pas itu disangoni itu sekitar mau wonge sugih terus sadar sangoni 500.000. 500.000 terus itu. Tapi ini tontonan menarik tenan. Walhasil baru dibuka 500.000 itu dibalik no. Misalnya anak Mustafa celuk, "Cong, cong, rene, cong, Mus, rene. Kakean aku nyolati tok mbok sangoni 500." Dibalik 300.000. Jadi ada salam template susul. Ya kono ning donya ngono iku. Jadi ya ora wong-wong zuhud nganti ngono. Tapi pangeran ya nguji manusa tenan. Baru kayak nyusui iku malah entuk 10 juta. Gara-gara terus keluarga iku sidang. Kiai kok apike ngono. Biasanya kiai sangone akeh kan seneng ra tau susuk. Gang pirang dino dikirimi 10 juta sebagai penghormatan mbek susuk 300. Jadi akhirnya ada. Alhasil, jadi ya mulane Mustafa kadang-kadang nyusui. Nak menawa rapat keluarga. Orang salam tempel kok susuk. Pangeran juga ono wong ditakdir duwe semacam ini. Di kula niku mun gadah order kathah, tiang-tiang sing wasiat ngoten wong serepot. Nah, niku sebagian niku mun duwe wedhus kathah. Niku ora mati-mati. Niku anake nek adol wedhus pamit kula. Gus, riyen wasiate mak niku nak mati, wedhus niku kathah. Kan ngedol kan nyukakno jenengan. Tapi keluarga sering butuh, sering kula dol. Tak omongi, iku mam nak ra mati-mati. Lah di saiki kurang mati. Yesus. Jadi kiai repot. Serepot-repot. Tapi sing penting aja muni ora roh gunane, Pak. Mengko mari malaikat jangkar. Wong ora roh gunane kok dicek. Pun nggih mau di ping 7 mungkin niki pokoke tiap ngaji mau nggih diayati tenan nggih.